Aku ra mundur dik mergo atimu masih yo sandaya. Kalau guyu dik kalau dadi ra fokus aku. Apa dik? Apa? Guyu. Konser dik. Iki konser lho dik. Rong mlebu tipik ga mlebu tipik tipine mbledos. Wes to. Wes to ta? Sik guys tak tarik suara. Tanya apa wae? Sing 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 hit hit ning apa? Opening ses. Halo guys. Iki konten ruwet guys. Sedina iki mung ora ngupload uteke ruwet mobile. Bingung ngapa konten arep ngupload konten apa bingung. Esok iki mung ora ngupload video blast. Uteke mobile sentet mengkap-mengkap. Ruwet. Ngene klaru ngono klaru mbah konten apa mumet aku. Iki mung sedina ya guys sempol gilingno jam piro mang jam 1 lagi mari yo ning lagi bar ketisu suwi ge soalé nganu sempol wi suwi dadi ki ape konten apa ngono mumet yo sepurane iki lagi upload soalé ki yo mumet ndase are konten piye mosok yo masak terus bingung ngono lho kok konten iki konten piye meneh, konten piye meneh. Bingung, guys. Kaide, guys, apa ngono? Konten-konten salto kok tiang listrik apa? Komen-komen, guys, bawah. Konten apa? Mari iki piye yo, guys. Salto teko ndek omah. Bingung, serba salah. Wong lemu iki serba salah. Iki yo aja nganu, guys. Aja aja ngelokne body shaming menyakitkan guys tak omong tenan iki sobrolan receh ngono guys dadi iki ngene lho guys yo kabeh wong yo pengine yo kuru awake langsing iki kabeh impiane wong tapi iki yo kabeh iki yo gak gampang guys prosesnya suwi ngono lho. Aku yo pengen guys kuru tapi piye meneh ote-ote jenak sego yo jenak piye guys nek mangane senengane ngono yo enteke yo akeh muningku yo dibuli neh bingung guys konten opo nu teke kopior umek konten apa bingung uteke iki lho bingung uteke konten apa ngono bingung tenan gak ambil itu orang beli itu kabar blas bingung pak ting iki ya bingung pak syuting iki pak ting dulur lanang iki ya mumet konten piye dhek ya bingung kuwi ya ne padha ae ngelu. Yuk, jasir konten satu. Salto tekan ndek omah. Wes nek gak loro. Tak jagaken. Wes sik sing salto engko aku meneh. Malah rono aku lho. Ngomongan karo iki lho. Piye guys, penake iki konten opo guys? Indase iki. Indase iki nganu, mengkap-mengkap. Nyemplung kot, nek gak telus. Tak angoni hebat. Nyemplung kot, Mas. Aku ra mundur dik mergo atimu. Utang kok gede ya, guys. Ngene iki ya dibully, guys. Ben bah-bah. Numet dasku kok konten opo? Disambi bakulan sempol
bingung guys. Ini ki panas-panas dalan jempol. Alah, dalan es sih. Alah, wong kok entar. Entar tak ventilasi iki. Guyon. Guyon guys. Piye yo guys yo. Terus komen-komen guys bawah guys guys. Assalamualaikum aku. Mbah. Wes. Ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kembali lagi di konten Lali Mantan TV Los Lali Mantan Los anak kos anak rantau Los. Bingung guys arep upload apa ngono bingung. Otaknya mobile. Bingung tak omongin kowe. Engko konten sing menghibur kadang enek sing komen nyelekit tapi wis ora apa-apa. Terus celekitanmu tuh yang membuatku semangat. Los leh, ya? Bingung. Piye terusan kontennya? Ya semua naik. Engko guys tak kanu. Tak apa jenis. Nyanyi saya requestan saya nyanyi. Nyanyi apa? Kenapa nyanyi apa naik? Inilah suasana jam 4 sore di gang kos-kosanku seperti ini. Humtur gang kos terus ngene iki sepi bingung grebek rumah orang satu-satu grebek kalau penungi dia sih penungi wong kuwi kok iki sampe kono kok song grebek kok mau wong bi rene mayu rene bi Bibi ki guys. Rene, dono. Iku wis lho. Rene pi, ora rene lho, maksude kowe ngene, nyetok ngene lho, teng. Bocah iki wingi dadi golekan. Ilang sak gang kene iki rame guru-guru bocah menus tok lho. Lho. Bocah iki critane dikira mbah ilang. Digoleki ra karo-karone jebule dolan nang omahe koncone. Mari ngono ndelok film ning jero bocah iki dulu lho. Iki mumet ne wong sak gang iki ndek mumet goleki bocah iki. Mulih wong sak gang bingung goleki trotro tembong bapake wis kabeh RT RW goleki kabeh. Mari ngono moro-moro mulih dhewe jam 10 wetenge luwe mulih. Rajin. Ini bu gini yang kuat nih? Kuat? Deng. Ini bagus. Ini jenis bibi guys. Bibi ini nak mangan tahu tempe mumet. Mumet rabi? Masuk angin. Ngelurah? Ngelundas aja tak. Tapi nek lawe ayam dok waras. Kowe nyapa to mangan tempe kok mumet dasmu nyapa? Kowe tenan ngono. Sing murah mumet, sing larang gak mumet. Kok sumpama iki diculik wong sing nyulik ya rugi bangkrut malah. Soale iki dipakani tempe moh, tahu moh. Pokok doyane iki ayam, endog, pindang, lele. Wis mitok sak liyane iki gak doyan. Iya to? Boh. Kok ya enak ya wong ini iki lucu. Mikilah iki. Sono guys, engko tak gawe konten meneh sing rada kreatif. Rada memper. Rada memper. Wong-wong ben gak jemberin. Apa ngono ya? Sono ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi mobil. Jangan lupa like, komen dan subscribe ndase mumet. Konten apa neh? Konten apa neh?